Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya kabarnya? Alhamdulillah. Sehat. Alhamdulillah. Iya, sekolah ya? Yo sithik-sithik lancar ya, sithik-sithik ora. Alhamdulillah. Lah piye gojeke? Yo sithik-sithik, penting ajak. Anek racok tek munggah medhok. Lek welut yo. Bong-bong ngono. Mane nek ono kerjaan ini iki. Ya yen aku le manut-manut wae sing mbak iki lho takon ana gelem ora piye, Mbak? Aku ki gak iso. Apa ra iso? Lah aku wis pacut janjian mbek pacarku Alah pacaran terus nganti lali karo kanca dhewe. Lah piye? Lah ya wong aku ya wis pacut janjian mbek pacarku kok. Ya wis, penting nak suara sama orang ning awake dhewe. Diapuran mi lho, ra mentolo kaya ngono. Ya sorry to, bro. Sorry. Ya wis ra apa-apa karepmu. Penting aja lali karo janjine dhewe mau. Ya wis, tak lunga sik. Pacarku wis WA. Diandani tek malah pamit. Jan kancamu tek rambok anggap. Wis ben, so nek kecewa bae gone dhewe. Kok ngono jek mbok anggap kanca? Ya wis, ra apa-apa. Penting aja nganti kekancane dhewe pedhot. Ing ngono sabar yen aku ya sorry kanca bosok lho demane-man nggo apa? Wis ben, santuy ngono lho. Direlaksasi ae. Wis ya, wis kono ae, tak balik ya. Ya. Wis hati-hati. Kok kowe pati iki ra